Dilanjutkan acara selanjutnya, yaitu Mau'idzatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Mahrus Ali. Kepadanya, waktu dan tempat saya persilahkan. Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukuru ala ni'amillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad ibni abdillahi sahibi syafa'ah wada'i ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Julasa al-kurama wal-a'izza, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh, dalah bini sepuh ingkang minulya, Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkat, segenap tokoh masyarakat, keluarga besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama Muslimat Ansor Fatayat, Barisan Serbaguna Banser, Ibnu IPBNU, Bapak Ibu Kaniman adik-adik Kakung Sumawana Putri Sedoyo ingkang kawula hormati. Boten kesupen para pengantuk ingkang kawula tresnani. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pengaosan umum dalam rangka santunan
putra saha putri yatim dalu menika angka sepindah kawula aturaken dawuh dalem Allah Subhanahu wa taala. Bu sing semar kok pek wong 6 tok. Iseng sisih mriki kok jarak dorak semaur iki perawan kabeh iki nggih. Nggih. Masyaallah. Iki perawan bulungan saiki kok kuandel-kandel model. Sono perawan kok ndelibak le semono ambane iki perawan. Iki sing senden ku ana sing tuwipis tapi kulite do ngluntung gitu. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Suarane rada serak-serak basah. Watuk Madinah kula go mulih. Nyuwun ngapunten Pak Bu nggih. Kula biasane serak ngeten iki nek kesenggol wedang jeruk anget niku terus langsung jos. Mboten jaluk mboten kok jaluk. Guyon kaya. Ya mau biasane ana. Kalih kawe di dalu kula ten Pemalang Bantar Bulang kono ana. Enjang wau ten Lanji Kendal ana. Sonten ten Sayung mau ana. Dadine nek Bulungan ora ana ya. Ya nasib. Bapak Ibu, wong sedekah akeh ning atine mboten ikhlas. Karo sing sedekah ketingale sithik ning atine bener-bener ikhlas. Niku sae sing pundi? Ulane akeh ikhlas niku wis ora ana sing bantah. Niki esku. Ana wong sedekah akeh ning atine mboten ikhlas. Karo sing sedekah ketingalane sithik ning atine bener-bener ikhlas. Sae sing pundi? Nah, sithik sing penting ikhlas. Lah niki sing ajeng kula bahas. Napa sebabe wong Islam niku nek do dijak mbangun bangsa masjid, madrasah, musala sing kata kok suwi dorak dadi-dadi. Lah sebabe niku ten mriki. Sedekah iku do seneng sithik sing penting ikhlas. Wong panitia pembangunan butuh dana miliaran. Rawuh kok sithik nggih Pak Yai, sing penting ikhlas. Lah terus dadine kapan? Ini sebetulnya paradigma lama, penyakit yang sudah saatnya kita rubah. Mergo menurut kitab Tabyinul Haqa'iq Syarhikan Ziddaqa'iq. Kitab napa Bu? Ora ana sinyale blas, Pak. Ora nyaut to. Kula baleni. Ibu-ibu tirakno nggih. Engko anggere ana ibu-ibu sing iso nirakno kula kok pelek padha langsung kula aturi hadiah. Kok 100.000 murah men hadiahe. Hadiahe kula pek mantu.
Mangke tak entukno Pak Diku. Umure agek 83 Pak Di. Kitab Tabyinul Haqa'iq Syarhikan Ziddaqa'iq. Kitab napa, Bu? Kitab iku mau. Wong sedekah akeh sing atine durung iso ikhlas niku tetep luwih apik dibanding sing sedekah sithik atine bener-bener ikhlas. Napa sebabe? Nek ana wong sedekah sithik atine iso ikhlas pantes. Mergawe mbek sithik mulane ikhlas. Lah nek ana wong sedekah wis sithik lho kok ijeh ora ikhlas, lah iku sing ora umum. Rumah sakit Kartini Jepara semono gedene umum kok. Dadi wong ora umum. Diterongewu kok diangklopi nggih nyantuni anak yatim lek nguyek rambut semangat ya nang, semangat, semangat. Semangat kok 2000. Lah nek ana wong sedekah akeh atine durung iso ikhlas wajar manusiawi. Mergo anjen ikhlas niku termasuk amal sing paling angil. Alhamdulillah. Sepas jeruke metu. Nah iki cocok iki. Kayak warung aleh. Ya, suwun Ustaz. Kula nek jeruk niku nek gorokan niku rasane logro ngoten. Dadi tinggi ngajin teng. Ya kula nate apes niku ten daerah Batu Malang mriku Jawa Timur. 6 jam numpak mobil karo sopir. Ngajine ndualu teko jog langsung diunggahno ngombene kopi susu. Gelasé gedhi, mantap. Haling bareng kula ombe, sirah niki langsung konslet. Kliyeng, kliyeng, persis wong mabuk. Awak kuwesel ngaji dalu teko jog langsung munggah kon ngombe kopi susu. Nek nek kopine ngejak melek. Susune ngejak turu dong. Wah, mripatku dong melek, merem, melek, merem. Anek jeruk iki cocok. Wis komplit. Karek rokoke sing durung. On. Ikhlas niku amal sing paling angel. Suwaking angele niku digambarno Al-Imam As-Sirri Az-Zaqqaq radhiyallahu an sing jengene ikhlas niku kaya ndeloki semut ireng sing mlaku nok dhuwur watu ireng ing dalem wektu bengi sing peteng. Iku wong bulungan sing iso sapa niku. Deloki semut ireng sing mlaku nok dhuwur watu ireng ing dalem wektu bengi sing peteng. Ndah apa angele. Mula wong sedekah niku aja ngenteni ikhlas sangge aweh akeh. Prinsip yang benar nek ancen ana akeh, yuk diajar dadi wong lomo sedekah sing akeh mumpung diparingi kesempatan karo Gusti Allah. Ana wong bojo kurban nyembelih sapi rego 20 juta. Iku nek kon ujug-ujug ikhlas ora iso, 20 juta kok ikhlas. Ditukari sing wedok bengi rinong pakmu kemloprah lho.
Dicelawi juta tik disembelih nok masjid le. Wong-wong do glegak, glegeken. Kene ndek nglumpukno sampe sithik kok sithik bungkuk seri atiku. Ya malah Sulimah cerita sing lanang go mulih balung mbek daging tik. Dokok kulkas nine telung minggu digoda-godok rampe rak tuku lawuh. Iku lah sapiku. Sing lanang mesok. Bu Rene. Aku untuk bojoku mben iku katok-katok tok ra ndi apa-apa. Tanda tangan ring bank sampai pirang-pirang lembar utang duit 5 juta malah 10 jadi 20 mundak 30 ngajar mbugai. Lah saiki wis ra ndi utang lho. Bapak jendhe duit 100 juta bunjul nok bang. Wis kaji numpak mobil nek tak long 20 juta nggih tuku kewan kurban bakal engko tak khususno ya awakku ya awakmu wong tuaku wong tuamu ya anake dhewe kowe pengen enakno swarga kono ta ora ya kepengin lah wis te aku dhewe durung iso ikhlas ora mbok ewangi malah mbok ganduli boh armu akhire mesok bojo kurban sapi disembelih Allahu akbar walillahil hamd sing di sapi nunggoni dodone dilus-lus ikhlas ikhlas mau mula wijeh ora iso mergo sing wedok jejetutut 20 juta ngono kudu mbuhi 4 juta entuk Nmax lek ditumpaki kepenak lah amal sing ngoten niku dos pundi aja kuwatir nalika sapi disembelih durung iso ikhlas. Tapi bukune amal niku wis munggah ring Lauhil Mahfud. Lah mangke seminggu rong minggu suwe-suwe lali. Pas lali ku lho diparingi iso ikhlas setempele menyusul. Mergo ora ikhlas niku mboten terus kok. Nek taun mburi kok gelem nindakno meneh aku mumpung ana. Mesti rasane beda, Bu. Sing taun iki aku rada ikhlas. Pak, aku dhewe koyo serak munek-munek alhamdulillah rezekine awake ora suda kok malah saya tambah. Taun ketiga mulai ra krasa. Keempat, kelima suwe-suwe kulino. Kelangan bondo kurban 20 juta, santunan wong-wong 50.000 ndeke 5 juta, 10 juta. Nek kelangan bondo atine wis ora dekok, iku sing diarani ikhlas. Mergo dilatih, nek ora dilatih ora iso. Wong ora tahu-tahu kok ngangkat gabah sekintal. Ayo kediprok ora iso ngadeg selawase. Sing do kuat ngangkat gabah sekintal niku asale sithik mboko sithik kulino. Ora ikhlas kok ndek pas gelange anyar. Lunga ngaji anggur wong ribut jak salaman. Monggo Bu pinarak mriki lho Bu mriki tasih lega kok Bu Bu. Ibu yo mriki lho yo mriki tasih temenan tak monggo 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 pinarak monggo alah monggo monggo tangane diputer-put mego gelangnya anyar mangke suwene suwe seiring perjalanan waktunya bosen-bosen karepe dhewe kok suwe-suwe ya ikhlas mula prinsip nek wong sedekah sing bener aja ngenteni ikhlas akeh aweh akeh mumpung ana akeh ajar dadi wong lumo mergo nek kula njenengan boten belajar dadi wong lumo menungso lumrah niku ketatrapan sifat nek diparingi tambah sugih mesti tambah medit sing ra trima maju rene tak tatane lho mergo kena dibuktekno jenengan derak duwe duit 20.000. Ana panitia santunan RW njaluk sumbangan 10.000. Lu duit mek 20.000 kok dijaluk nggih sumbangan 10.000. Iku rak separo. Ning kula yakin jenengan wae. Mendak sasi duwe duit 40.000.
Urun-urun ono bangunan nyumbang 20.000. Dit 40.000. Nek dijaluk 20 niku lahiriae kalong separuh. Ning kula percaya jenengan wehno. Ning jajal saiki jenengan sugih duwe duit 400 juta. Ono panitia pembangunan masjid moro njaluk sumbangan separuh. Jenengan wehno nopo pikir-pikir dhisik. Lutik malah gini pak. Ndek ingi 20.000 jaluk 10 separuh nyoh. 40 jaluk separuh ya. Lah kenapa saiki 400 juta dijaluk separuh kok iman. Mergo ancen niku fitrahe menungso. Nek tambah sugih duwe sifat tambah medit. Mula nek rak dilatih lomo kawit saiki mangke kula njenengan dadine wong bakhil. Wong bakhil niku parek karo neraka. Naudzubillah min. Yuk do belajar dadi wong lomo nek ancen ana akeh awo sing akeh. Senajan durung iso ikhlas alon-alon mangke entuk pitulungane Gusti Allah saya akeh bondo sing disedekahno niku besok saya nikmat mulya urip kula njenengan wonten akhirat ngersani Gusti Allah. Amin. Allahumma apa arti hidupmu di dunia bila kau abaikan nikmatnya. Apa arti hidupmu di dunia bila kelak sengsara di neraka. Bahagialah di dunia sentausalah akhiratnya. Jadilah manusia yang sempurna, manusia Indonesia seutuhnya. Hidup.
Allahumma shalli ala Muhammad. Ngelurusno sak weneh sederek sing kula arani wong salah tampa. Dike nampa tapi salah. Yuyu ndek ingi ana santunan niku kaya sampean aweh pira yo. Aku ora aweh, Nduk. Duh, mosok sik yu jenengan wong sugih lho dunyane jenengan kathah lho. Mosok jenengan aweh temenan. Lho temenan. Lah jenengan ra entuk undangane panitia apa? Oh, entuk tapi aku njarak ra aweh te. Lah kenging napa yo? Lah wong niat ngamal tek sampe digekno panggung gudi. Yatim diundangi spekere dirungokno wong sak kecamatan. Wong ngamal iku nek dipamer-pamerno, Nduk. Percuma ora ana ganjarane, melane aku ra aweh. Iki ana wong ra aweh tapi ketoke kok malah bangga. Lah, dus pundi sing leres? Nek ana santunan sing lir kados dalu niki kok diarani pamer legane ngati monggo. Ning ora kabeh pamer niku dilarang karo Gusti Allah. Artosipun ana pamer sing dikenakno. Pamer sing dos pundi? Wonten kitab At-Tafsirul Munir fi Syariah wal aqidah wal manhaj kagunganipun al imam Asy-Syaikh Wahbah Az-Zuhaili. Ana sing diarani riya asy'ar wa riya al iktidai, pamer dalam rangka syiar, pamer dalam rangka ngramekno agamane Allah. Niku hukume kenging. Mergo di umumno, disiarno. Tembung disiarno niku saka Arab disiarno. Ning manjen ilat Jawa muni syiar ngono ku rada kangelan, mulane dadine disiarno. Lahir jabang bayi sembelihna wedhus niku wong Arab ngarani akikah. Ning wong Jawa muni akikah niku ora anggere wong iso kok. Mulane sing kathah do ngucap kekah. Wong wedok Arab niku sing trah ambune wangi, wong kono ngarani atirah. Ning tekan bulungan kok iso dadi ngatirah niku ya ilat Jawa iku. Wong atirah kok iso dadi ngatirah. Mergo diumumno, disiarno, disiarno, dadilan sebabe guyub. Wong sak RW, sak desa, sak iyek, sak ekroproyo, ya Allah lah korak. Orang legiwo nek duwe momongan yatim sek semono tae ing mongko yatim niku amanah. Nek ana yatim petenge ngeleh dura ana sing aweh mangan, wong sak desa dosa kabeh. Ana yatim ora ngaji, ora madrasah, kok ora ana sing mernahno, wong sak kampung agamane dianggep palsu kabeh karo Gusti Allah. Lah mergo disiarno, diramekno, saiki do dadi guyub. Pamer dalam rangka syiar hukumnya boleh. Waria al iqtidai, pamer dalam rangka memberi keteladanan baik, aweh contoh keapian, murih wong-wong do gelem tiru, niku ya kena. Fastabiqul khairat. Mergo diumumno ana pengajiane, dadi lan sebabe wong sing gak ngerti saiki krungu,
sing ra kudu aweh atine gemregah dadi aweh. Aweh tulodo keapian, nek darani pamer, niku mboten dilarang jenenge riya al iktidai. Lah pamer sing dilarang niku riya al munafikin, pamere wong-wong munafik. Sinten tiang-tiang munafik niku? Yaiku serigala berbulu domba, ular berkepala dua. Tembunge aring rumat anak yatim, ngedekno yayasan, proposal dijokno, sumbangan sekeh sumbangan dudidirno bareng untuk bantuan 100 juta, sing 10 juta dikepyurno ring anak-anak yatim, sing 90 juta digawi sangu lungo halan-halan. Ya niki sing kula aturno, wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Nek menungsane iso diapusi, tapi nek Gusti Allah ora iso. Endi wong sing temen tuhu arep empati ngrumat lan ngramut anak yatim karo wong sing justru memperalat anak yatim didadekno alat propaganda untuk kepentingan pribadi kelompok, untuk kepentingan dan keuntungan pribadi. Nah niku sing dilarang, pamere wong-wong munafik. Mula yuk kita dukung sehingga santunan-santunan dengan model apapun sing kula njenengan tindakno perlu kita lestari kembangkan. Murih putra-putri yatim niku do sami rejo, do bungah. Mergo siji desa sing ngapiki putra-putri yatim ya diapiki desa mau karo Gusti Allah. Nek ana siji desa kok nyio-nyio putra-putri yatim, ya disio-sio desa mau karo Gusti Allah. Mulane akeh wong sing kepingin hajate disembadani karo Gusti Allah, wasilae niku do welas, do sedekah karo putra-putri yatim. Mergo putra-putri yatim niku amanah sing diparingno dhateng kula panjenengan minangka ijoli wong tuane. Sampai wonten kitab Kifayatul Akhyar, putra yatim niku senajan mboten termasuk golongan al asnafu tsamaniyah, golongan 8 sing dikenakno nompok zakat, yatim mboten termasuk. Tapi oleh ijtihad beberapa ulama, anak yatim halal wenang nompo zakate kulo penjenengan, zakat mal, zakat fitrah dikenakno. Saenggo kulo penjenengan niki sing daweh anak yatim menawa diniati minangka zakat mal niku yo sah pewe minangka zakat mal. Napa sebabe? Mergo putra-putri yatim niku mestine uripe do kecukupan sangka baitul mal. Dicukupi oleh harta negara, ning kasunyatane negara mboten patek ngupiya karo putra-putri yatim. Bantuan ada, tapi kadang mboten signifikan. Putra-putri yatim niku mestine do berkecukupan songkok ghanimah, rampasan perang. Aning ten negara kula njenengan niku ora ana perang. Mulane ora ana rampasan, ora ana ghanimah. Lah sarene yatim mboten nampa ghanimah, mboten dikupiya nganggo baitul mal kecukupane, mula sampe wonten ulama-ulama ingkang berijtihad wenang sah menawa kula panjenengan daweh zakat mal diweh noring anak yatim.
Mergo zakat mal niku dadi kewajibane kula panjenengan sing do diparingi kecukupan. Sinten yaiku wong-wong sing duwe bondo kira-kirane bejaji 80 gram emas. Mas sak gram pinten Bu sakniki? Lah alah wong wedok kok ora arti rego emas iki wong bulungan. 600. Ku mas kene nek mas Arab aku ning ibar tuku 900. Nek 600 ping 80 gram niku berarti kurang luweh 48 juta. Wong sing mbugae usaha diparingi hasil kira-kirane suwene setahun 48 juta niku wajib ngetokno zakat mal. Nek ora ditokno 2.5% sayutawakuna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Bondo sing dipangan dadi haram niku besok malah dadi ula sing muntel dadi siksa dadi piloro dhateng kula panjenengan. Mulane nek ora siap dadi wong sugih ya dadi wong ora duwe. Lho wong ora siap dadi wong sugih niku dos pundi? Wong sing dikei sugih ning ora gelem bayar zakat niku jengene wong ora siap dadi wong sugih. Lah nek emoh nampa kewajiban zakat ya aja dadi wong sugih. Lah wong sugih niku takerane duwe bondo bejaji emas 80 gram kira-kira 48 juta. Kira-kira wong saiki akeh sing sugih apa sing ora duwe? Nah, mula niki bicara kesadaran pribadi setengah saking dalane ngetokno zakat mal iku nek diwehno anak yatim senajan anak yatim ora termasuk golongan walu al asnafus samaniyah ning ten kitab kifayatul akhyar niku dikenakno sah nompok zakate lan gugurno kewajibane dateng kula panjenengan sing do diparingi duwe bondo netepi setunggal nisab 2.5% nek 100 juta berarti kudu ditokno 2.5 juta sing duwe 1 miliar kudu ditokno 20 juta. Aja didelok 20 jutane anane kena pajak zakat mal 20 juta mergo duwe bondo 1 miliar. Ana ora nduwe bondo semono ya ora. Kira-kira apa jenengan ditawani? Bu, jenengan tak aturi duit 1 miliar ning saben tahun tulung ditokno 20 juta ya, Bu ya. Jenengan purun apa mboten? Ah iku mergo durung duwe. Mergo nek wis duwe nyatane akeh sing do iman, sing do abot. Mula kula matur nek ora dilatih alon-alon, wong lumo niku angel. Lah tiwas sugih nek mau mbayar zakat niku besok bondo sekeh bandane justru dadi siksa ring awake dhewe. Nauzubillahi min dzalik. Mayasalkat تعود بالتلاكي حبكم في الحشاد ما زل باكي والكنيا مناديك الجميلة قرب البعد حلان الطويل بيسر كتاب الملتنى
أمكم من هشام ما زنبادي والقرية من أبيك الجميلة قرب البون حلام الطويلة يميز الكوكا والبنت هادي حسنك ضيفك في منامي حتى ريان حد يبقى الحبيبي قرب البعد حلان الضمير لو تمسيك بيدي الايابي زارني حسنك ضيفك في منامي حتى ريان حد يبقى الحبيبي قرب البعد حلان الضمير لان وعداني دليلا وعدانا لان وعداني دليلا وعدانا لنا وعدان لنيلا وحدانا قريب البون حلان الضمير لنا وعدان لنيلا وحدانا لنا وعدان لنيلا وحدانا لنا وعدان لنيلا وحدانا Allahumma sholli ala Muhammad. Dunia penting. Ningono sing luwih dini penting yaiku akhirat. Inna dunya khuniqat lakum wa antum khuliqtum tum lil akhirah. Dunya niki digawe kanggo manusa. Ning manusa digawe dudu kanggo dunya. Mergo manusa niku digawe sejatine kanggo mulya besok wonten akhirat. Dawuh niki dikandung maksudnya ten. Kulo njenengan niki do hati-hati lek urip nok donya niki hati-hati. Mergo wis akeh sing do kapusan karo donya ning ora rumangsa. Uripe niku ketipu karo donya ning ora nglegewa. Mergo donya niku nate digambarno Gusti Allah wujude wong wedok ayu ning tuwa, Pak. Dadi wujude donya niku wong wedok ayu ning tuwa. Tuwa ning ayu. Lah ngadepi wong wedok ayu ning tuwa iku ancen ngewohi kok. Arep ora seneng wong nyatane ayu. Tapi nek disenengi temenan tuwa. Winginane didelok teko kaduan kok kowe tok kelelap-kelelap ngidap-ngidap akhire jatuh cinta diwajak cedak dicuwekel cek kasil dadi wae bungah nggih. Tapi sak gedakan bareng didudah jebule tuwa. Wis kisut jempirut kaya diwiru kabeh. Lek rasane ku wanyep kapes-kapes. Lah wong sing nyenengi donya niku nasibe ya kaya nyenengi wong wedok ayu ning
tua. Seneng nggih sak gedakan. Ana wong mbut gawi mangkat subuh ning ra salat dhisik. Wah, nek wadung nyekel penggian iku lho, modele terus digaspol. Rem dol. Omah cedhak masjid kok ana andan speaker banter. Kupinge iso buntet-tet ra krungu apa-apa. Meneh obat kopok saiki mundhak niki. Bengirina sing diaya muk dunya. Umpama kasil. Dadi wong sugih bandha dunya, mbangun omah gedhong. Ngungkuli omahe silit British. Tumpakane mobil mewah. Duit miliaran. Esok sarapan ae lawoe botok perkutut Bangkok. Awan goreng iwak arwana. Nek lunga ngising ring Surabaya. Cewoke ring Kalimantan. Lho wong sugih kok. Tapi nek akhirate rak dipikirno, lho ninggal salat iku dosa gedhe. Dosane wong ninggal salat iku luweh gedhe tinimbang zina. Dosane wong ninggal salat iku luweh gedhe tinimbang mateni wong. Nok ngersane Gusti Allah. Mulane wong ninggal salat niku sampai dicawisi 12 macam siksa khususan wong ninggal salat. Besok wong-wong sing den ninggal salat niku digiring bareng-bareng ring neraka jahanam karo malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah niku cara kula njenengan ya al-guju-al-gujuni neraka jahanam. Tekan neraka jahanam duncalo ring jero jurang sing paling jerupol jengene jurang lam-lam. Nok jero jurang lam-lam wong sing do ninggal salat niku didu karo ula. Ula sekeh ula ten jurang lam-lam niku gedhe-gedhe pisahni raqabatil ba'ir gedhene sak gulu unta. Ula niku sak gulu unta. Gulu unta niku sak awake kula niki. Wernane wireng. Untune teng ceringih luweh landhep tinimbang dom. Ula niki nek nyokot sepisan 70 tahun larane ra iso ilang. Mergo upase ula niki nek mlebu ring jero awak, awak sak kujur iso umup. Rasane perih, panas, wedhus kemeng ana kabeh. Sumayataharro lahmu tekane mreteli sithik mboko sithik apa lahmu. Daginge wong sing ninggal salat. Lho ngono iku kiai sekeh kiai lek nerang-nerang niku sampe direwangi ngeden. Idune muncrat. Lambene setumang dontek karek samerah. Ha ning kok ijo ana ae sing ndableg ninggal salat. Iki nyuwun sewu. Dulur-dulur kula ingkang wonten Bulungan RW mriki niki nek diadakno survei sing temenanan. Kira-kira wonten mboten sing cocok jarak ninggal salat ngono ku ana ta ora? Kathah. Oh ya, wonge do teko iki. Sing ndi? Wonge sing ndi? Mas tukang syuting, Mas sing ninggal salat di zoom gedhe iso ora? Wajahe digedhekno nah cetron. Kok njaluk gambare papat kirim WA. Kalau buat ni Facebook. Niki mboten guyonan niki. Kula kepengin elek-elek, mboten ngelek-ngelek. Kula ngerasa dadi dulur nek kalih tiyang mriki pun kepanggih wong salwasul. Elek-elek mbok menawa kebarangan hidayah lek ditampa apik,
terus saisuk dugem mrigah gelem salate kula bungah. Dini rak ditompa apik kula ya rak serik engko dak jarane kiai kok rewel. Ngomong wong rak salat, aku nek mlebu neraka ora ngejak ndi ribut ngene kula apa. Ya monggo kersa wong iku urusane dhewe. Ning rasane kok iman. Mergo wong ninggal salat niku benere wong rak cerdas. Enake karo siksane niku mboten sumbut. Cobi. Enake wong ninggal salat niku sepira? Wong-wong do salat. Awake leleh-leleh ninggal salat. Upama leleh-leleh oleh ninggal salat iku diarani enak. Paling bangsa 5 menit, gedene 10 menit ning ijole dicokot ula sing jengene asyajaul akra dicokot sepisan niku 70 tahun larane ra iso ilang. Lah nek ninggal salat ping 10 dicokot ping 10 700 tahun. Lah nek yahmono yahmene nek donya ra gelem salat terus besok dicokot-cokot cokot-cokot. Ketiga rendeng lorone rak leren. Mulane wong Jawa kuno mben. Kiai-kiai sepuh. Zaman semono. Iku nek ngarani wong ninggal sholat niku. Padha karo wong golek uceng. Ning malah kelangan delek. Uceng niku rak. Mbako sak rokok tugel tegesan niku lho. Tekik-tekik. Ana wong golek mbako entuk sak tegesan. Ha ning kok kelangan sak delek. Delek niku amplong sing kaya mangkok gedhe nggadah mbakune wong kuno iku kok. Entuke karo kelangane lah kok malah akeh kelangane iku lak jengene wong rak cerdas. Nek mate ninggal salat sak kelenteng tapi siksane ketiga rendeng. Ana sing arani wong ninggal salat niku padha karo wong ngeboti ndok ning malah kelangan babon. Lho ana wong kok iso milih ndoke tinimbang babon niku ra wong gobloke goblok ora ana. Ning ngono ku delikno ya angel mergo blereng ndelok ayune donya. Ning ora sadar donya iku tuwa. Mula nek ancen ana dulur-dulur kula mbulungan mriki kok ninggal salat sing wis aja diterus-terusno yuk mbukae sreget yes mergo anjen nek donya niku koyoke durung tau ana wong sugih sing keset niku durung tau ana sing kathah do sugih-sugih niku rata-rata mbukaeni do sreget-sreget mula lumrah wong kepengin sugih ya gelem mbukae sreget. Kayane dilumpuk-lumpukno nek perlu mangane njaluk tangga. Ah niku insyaallah cepet. Ning wayahe salat ya salat. Dadi mbugae niki lak kanggo sangu donya. Salate murih besok selamat no akhirat. Lah nek iso bungah donya bunga akhirat. Lah niku sing pas, niku sing darani fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lah nek kula njenengan ndelok donyane tok, niku sing bahaya. Saenak-enake wong sugih bondo nok donya. Pira wene ta? Suwidak 70 tahun mati. Malah iki dina usum kok nom-nom do mati dhisik niku lho usum. Wong saiki mati dadak ora karu-karuan. Malah ana sing model wong kuna-kuna mben ku nek mati ya mati dikubur bar. Lah saiki ora kok. Ana wong mati kok dicicil separo dhisik iku ya wong saiki. Sampai dulure arep tak jiah kowe wah kabeh. Arep mara wong sing separo ijeh urip. Ora mara dikabari sing separo wis mati. Kita edrije ganggas-ganggas sehat niki mboten kok ngalup mboten iki kaya niki sing baris niki sebagian terus niki nggih kaya
mati nek jenengan-jenengan iki durak tekan tahunan. Lah nek sampe mati kok ninggal salat, ambok sugeo bondo ngaruwara ora kena nggih nebus siksane. Mlebu kubur bledeng menawa ora usah ditakoni karo malaikat. Dus bundi langsung digecek-gecek. Mergo ditakono ora iso jawab. Man rabbuka isapa pangeran? Ruwedeg moplok. Pangeran dipo negara. Apa imanmu? Imam bonjol. Guanden kuwe diangkat cumi. Bus. Ah. Balik pulih kuwe dik mane cumi. Bus. Ah. Nangis-nangis ya Rob. Laula akhartani ila ajalin qarib. Gusti, kula tak nyuwun bali ten donya malih, Gusti. Sumpah kiting pet, kula mangke nek bali ten donya sregep salat janji, Gusti. Sumpah, Gusti. Napa jabe Gusti Allah? Kaseb. Nasi sudah menjadi bubur. Telo wis kadung dadi tape. Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api. Karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Ho, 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 ho. Dosa yang dilakukan.
Allahumma salli ala Muhammad. Lah nek wis kadung mati sing diarep-arep mok kiri mandungane wong-wong sing do isih urip. Mula den kitab Bujairo mi Khatib lil Imam Khatib Asy-Syirbini radhiyallahu an dipun gambaraken. Kula njenengan iki mbincang nek pun pejah Pak Bu. Ruhe niku angger bengi do ngestokno mulih. Wa yakifuna bihidai buyutihim doting perangu nok ngarep omah. Wa yunadi kullu munadin bisautin hazin. Suarane ku sampai melas banget. Mergo do bronto arep-arep kiriman dungane kula panjenengan sing do ditinggal nono dunya niku. Ya ahli. Sinten ahli ini? Bojoku. Iki bapak-bapak bincang nek kula njenengan pejah, Pak. Ruhe kula njenengan angger bengi mulih arep-arep dungane ibu. Lah ibu-ibu yang ngono. Nek njenengan diganjar mati tiba dhisik, ruhe njenengan mulih arep-arep dungane bapak. Soalihe. Lah sing dadi pitakonan niku nek ibu-ibu sing diganjar mati tiba dhisik, terus ruhe njenengan mulih arep-arep dungane bapak. Nek ndelok pawakane bapak-bapak kira-kira do ijeh eling jenengan apa lali Bu? Kira-kira. Duh, lali apa eling? Oh ya wis. Nek nawa durung ngerti kula kabari wong lanang niku sing kuatah rak patek kena dipercaya. Iki termasuk sing ngomong. Wa ana minhum. Lah tapi bojoku mbak aku ku suwayang lho Pak, bingit temenan ta Pak, ora kaya wong lanang berah. Lho wong tak tinggal melandang ra Pak nggone tangga duwe gawe. Angge linggih cengok sedulur wis di SMS kon mulih kok. Jenengan di SMS Bapak kon mulih iku mergo jenengan ijeh urip, Bapak duwe butuh. Lah sing kula bahas nek jenengan wis mati. Sing mulih niku ruhe Bu. Roh niku ketok wong urip, ning wong urip ora ketok ruhe wong mati. Nek jenengan diganjar mati tiba dhisik, ruhe jenengan mulih arep-arep dongane bapak. Estu kula kabari ben ra kaget, harapan tipis. Yo nek ra percaya iki ana manusane lanang-lanang berah kok. Ibu-ibu rungokno nggih. Ah sing bapak-bapak tulung jawab jujur Pak. Angger ora jujur muga-muga udunen. Umpama ibu mati dhisik, Pak. Kira-kira jenengan do rabineh ta mboten, Pak? Lho ya. Sik jawabe kompak. Oh ya, malahan sing muni langsung ah. Wong lanang ngono ku umum, ora mbulungan, rak mayong gen kula padha. Mergo wong lanang niku aten-atenane atos. Beda karo wong wedok atine empu, lembut, alus. Mulane wong wedok niku nek ditinggal mati bojone mesti nangis. Mbulungan ngoten mboten? Ah, malah ana sing ra trimo nangis te, dimbuhi gulung-gulung barang kuwi. Aku melu kowe, Pak. Aku mau Pak. Wis tak kumpul aku lu isi Pak. Aku mau Pak, semaput. Sadar meneh jerit-jerit meneh. Malah ngubik-ngubik bagane wong telu wipi ditapu is duas ter disuwaki krak-krek-krek-krek. Taline kotang jebret tekan dhuwur kentheng marang. Duwe tangi ta Pak? Apa aku ora kuat Pak. Aku melu kowe Pak. Nduk aja ngono ta nduk nyebut ge nyebut. Ngono ndak le. Wong ndek sore ku pane sing ngejak adus bareng ta le. Rasane kebangetan ya le.
Kowe tek ngono lho, Pak. Aku mau, Pak. Nduk, wong ancen wis gilirane bojomu kapakno. Kowe kudu sabar. Istighfar ki istighfar. Undek bengi ku pakane njaluk lek. Lah aku mau, aku rasane kebangetan sih. Ya salah emoh. Dewi nek wong lanang dewi, mergo atine atos, mulane wong lanang niku tahan banting. Kula dereng nyate nyumrapi ana wong lanang tinggal mati bojone nangis gulung-gulung mbulungan tau ana. Alah ora ana. Kono ya padha. Wis sak susah-susahe wong lanang tinggal mati bojone iku paling ya njen linggih kursi nang ngarep lawang meneng anteng. Ana sing modele ku ndingkluk karo nekem bathuk ning nglirak-nglirik sing detak jiah ngono. Mergo jebule ngawasi. Ae rondo RT 3 sing lemu kok. Wah, masuk wae kok, masuk. Lho wong lanang ngono kuwi sumum. Malah ten cerita wallahu alam sing wedok mati. Lah jenazah niki lak dipamitno ngonyo wong NU. Sing takziah niku do khusuk mirengno dawuh-dawuhe kiai sing mamitno jenazah. Lah kok sing lanang ujug-ujug ngadeg cengkelak mayite bojone iku dilangkai. Ku sing takziah kaget kabeh. Lho wong kae stres tapi wong mayit kok dilangkai.